ning kene ana tulisan ukara cumplung. Njur sing ngisor iki gemblundung. Yen arep nulis aksara Jawa aja nganti lali diparingi padha adeg-adeg dhisik ngene iki. Nah, ngene iki. Banjur ganti aksarane cumplung, krana iki cumplung mula kudu nggunakake aksara ca. Ca ngene iki. Nah, ngene terus disuku. Mateni mo. Cum. Nah, terus gunakake pasangan po. Pasangan po panggone ning dhuwur, njur plung ampre bisa muni plung nggunakake pasangan lo. Yen pasangan lo manggone ana ngisor, yen pasangan lo arep diparingi sandangan suku, mula kudu wutuh. Nah, ngene lur. Nah, terus amlih muni plung ndak usah dimateni ngot, tapi cukup diparingi cecak. Nah, ngene, cumplung. Nah, iki terus titik, padha lungsi ya. Njur sing ngisor iki ukarane gemblundung. Nah, krana gemblundung mula panyrate utawa panulise kaya mangkene lur. Iki diparingi padha adeg-adeg dhisik kaya dhuwur kuwi. Nah, ngene, padha adeg-adeg gemblundung gunakake aksara ga dipepet. Mateni mo. Gem. Terus pasangan bo, terus pasangan lo ngisore ngene iki, utuh terus diwahi suku. Gemblu. Gemblundung pasangan no, mateni pasangan aksara no ngene iki no. Terus mari ngono kudu diparingi pasangan do. Disuku terus diwe cecak ngene. Nah, ngene lur ya. Njur mari ngono di padha lungsi iki titik. Nah, ngene lur.